Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadini ya ridho illahi wa risafaati rasulillah. Al-Fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu al-anbinada idina imil jannah. Wa kullu al-berdomangan sopah di suargo al-anah indah waktu saiki. Disini ayu al-mutakun sumayati anida ayu al-mutakun bidinya kan kuntum mahrumina minada idina wa minah imiha akhirul al-an min usarokan tohulo wa kululan kodomangono sokomut takun kawali suargo al-ana indah waktu saiki minada idina imil janati saking ina-ina ane kenikmatane suargo ayaku numakonuli kodomatur sokwal mu'minuna piroblo mu'min oleh matur ngeten ya robbana aduh pengiran ingsun wa atana wus janji sapa panjenengan ing kita bidunya ing dalam dunya janji anadro ing mirsani ila wajika maring dhate panjenengan walahul balan ora ana suwaya iku maujud diwaktika ing dalam janji panjenengan Allah papena nama pegem siji ne waktu hum tanpa kaya ahli suargo wihada makori indal iki dawo aligo ya rabbana wa atana fid dunya annadro ila wajika wala hufa wihada makori indal iki dawo il yakti dumal janto wakoko seon suci uji misra konami kalimat dani meko misra konami kalimat dani meko ya dari dadi pertilo mincobihi saking tengah negon apa sing dadi pertilo anwarun pira-pira cahaya sumaya bau makonuli den ilangi apa hijabu hijab waya tajanda makonuli dadi pertilo ponuru jamalullahi ta'ala cahayani sifat bagus ya Allah SWT kalau komari kaya dini rembulan Lailatul Qadri dalam tanggal 14-15 malam naya rosmasane sepada ningali sepal mu'minuna pira-pira wa mu'min jamalah oleh ta'ala yang sifat bagus ya Allah ta'ala bila kaya bintang tanpa biye walajiatin lan tanpa ararah ya kadoro una kodoh diple-diple sepuhari suargo waya sihunan kodong jelit sopa hari suatu wikaya sukasi yuklan gabari itu dati tumeko opo suatu hum suarane si hari suatu ilang asli maring ngaras waya kunhunan kodong sopa hari suatu oreku wali hina blok-blokan kodong bingung ayo Allah wali hina blok-blokan kodong bingung sumaya sroku nama kone podo minum sopali suargo saroban ing inuman tohuron kang suci tohuron kang suci sumaya jiuma kone dadi tumeka apa ukuruhum pira-pira akali ahli suargo alusi mingatase sirai ahli suargo waya kunu nama kone podo na sopo ahli suargo tomuk minun mutakun podo kang ahli suargo maksudnya alal usim payakunu nama kali padana sapa mukminun tawa mutakun gawa mustabrikina kali pira-pira kang padha ngenteaken rezeki ing dalem rezekine
wani amilan pira-pira kenikmatan wani amilan pira-pira kenikmatan nih. Jadi Allah Ta'ala janji besok bakal hamba-hamba semen suatu bersani yang berarti ya Allah Ta'ala sifat jamalullah Ta'ala cahayanya sifat jamalullah Ta'ala nanti kalau terjadi ini pun besok menurut itu kayak orang bingung saking senengi saking senengi cara bahasa yang dunia peyulah bengok-bengok saking senengi kayak orang bingung wali hina barmatan kare malaikat kabeh dipun perintah kan ngombe banyu sing suci ngombe banyu sing suci akale kaya menjadi sempurna lagi jadi saking senenge iki kaya malaikat sadar para mata mas masa lewat campur akan sepala Gusti Allah ni arah suatu kiamat yang dalam pelataran di dino kiamat nyampun akan asu ala yang kita kon lagi sabaran nyampun akan mari kisah ya suku mokong giring sepala malaikat tu bila-bila malaikat giring anasa yang manusia ilamu pasuali sabili maring kisah-kisahnya ilang pasal sapi maring gun pisah-pisah dalan. Besok neng suk neng gune akhirat ini dalan terpisah menjadi dua. Menuju ke kanan kalian menuju ke kiri. Sing menuju ke kanan niki nyang suwargo. Sing menuju ke kiri nyang neraka. Lagi sing ngatur istilah lalu lintas ini para malaikat diatur di bagian kanan bagian kiri sing bagian kiri ngeronjol yang bagian kanan juga iso sing bagian kanan ngeronjol yang bagian kiri juga iso ya syukur malaikah anas ilamu pasuali sabil mari berpisah dalam antaranya menuju surga kalian menuju ke neraka. Bahkan rasul majaan mengkali teko apa kita kudawu minale taala saking nersani Allah Ta'ala waya kudu mengkali dawu sopo Allah Ta'ala dawinya tenwang tazul yau ma'ayuhal mujrimun wang tazul angkodo misao sopo silo ayam endal sakitino ayam mujrimunahi ere sakabehane wong kafir ayo menuju munahi ere sakabehane wong kang padha kafir ora usah sapa makotir itazilu padha nyingkriyo sapa sira mujimun ayo maida saiki dina nyingkriyo minasor hina saking pira-pira kang padha bagus lakuane wakalan kau sapa sih wakalan kau wakalan kau seposi, wakalan kau seposi Allah. Wakalan kau sepakul aliyah. Watamai yazu, lapat tamai yazu. Tamai yazu, waktu misau seposi lamu tribun. Wakalan kau sepasuda, sesuda. Kunu ono seposi lamu tribun. Alakut katin ingatasi batas siji. Wakala kau sopal sujatu usai sujat imparitu ing lapat imparitu minal mu'minina imparitu pedo diwio sopo sila mujrimun minal mu'minina saking kira-kira wong mu'min wakala kau sopal dohaku dohaki analikuli kafirin sama setuniku tetap kegir saben-saben wong kafir siji petan ono kamar binari indal kening roko wairo kalu makan jenok lakan sopo kafir dari kau peti mengkono-mengkono kamar wairo damulan den gebok atau den kunci apa babu lawangi ebet binari kelawan deni kan besok neng neroko bagi wong kafir ora awor kan
tahanan berat cara bahasane kula sampeyan niki sak kamar wong sitok sak kamar wong sitok tur kabeh digembok kabeh niki geni kabeh iki wong kafir besok ning akhirat kaya mengaten kalian Allah SWT ditegani nek neraka wong sitok sak kamar wong sitok sak kamar wonten tur abadal abadi kan selawas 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 ya Allah jika cara nenggoni dunia nanti menurut tahanan sing tahanan berat nanti nih kali kan kamari rong meter musuh sak meter nanti nih kan terus kamar wong sitok wong sitok wong sitok neng tahanan berat di proses nenggoni antar polisi nanti ya Allah, amutimuna, lawan kafir bisu binatang. Mereka kan polisi dunia tak cienek, ruji-rujinya besi kan. Lain neraka tertutup, blek, tergening kan. Jadi digembok, kamar ini rupa geni, digembok, wong sitok, kamar sitok, wong sitok, kamar sitok. Amatrimuna terniku selawas-selawas-selawas wayakunu nabihi abad-abadi ya Allah wakalan dokak analikuli kafirin baitan analikuli kafirin terwasetniku tetap ketisabin-sabin wong kafir siji baitan ono kamar nek pindali dan penindroko aiko kalu makane tenek lakon sapa kafir dari kalpeti mengkono-mengkono kamar wayu kamulan ten gebok apa blablu lawangi kamar binari kawan geni waya kunu nama kalu padono sapa kafir bihi ing dalem kamar apakah abadin dalam selawas-selawas selawas layaro ora bisa ningali sapa si kafir akhadan ing wong siji utawa ngetriwun walayuro lan ora bisa ditingali sapa si kafir yo gak kena disawang wong yo ora iso nyawang wong jadi neng kamar dhewe-dhewe iki digembok terbojel komet neng dipanggang karo anggene tur selawas-selawas selawas wong kafir jauh menusanya sing jahe gak percaya kalau sing jahe mentai kalau sing jahe mentai yang aturannya Allah yang hukumnya Allah ya emper nawan ya emper nawan jauh kalian al-talam besok bakal dibales sing kaya berkata pulau sukani contoh upamane upamane tapi kalau tarak gak kaya manusia anak ini gak ngopain orang tua kan gak karuan dodo-dodo wis gede gak ngakoni rek orang tua ini malah begitu montak-montak karo orang tua ini yora ngakoni karo orang tua ini terus hatinya orang tua kaya-kaya padahal orang tua lek karena lek ngopain ini sekarang beri deretan lah menurut itu hanya singgahi Allah SWT lah kok no menurut itu sing kafir tidak mengatakan rumah sementang-mentang hanya singgahi orang kafir yang dipangan menurut rumah kecukulan yang mukul ya sopok menurut itu gak ngerti mumpang percaya iki ngono rezeki sapa nersani Allah pun cukup tak percaya tak gitu kan jadi ini selamat buatkan burun mulanya bisa mengakhirat karena kita dinyatakan kilo weh yang ini saya gaya aku begitu neng dunia tak gawe begitu sempurna peralatan dohir batin tak wai nabi, tak wai rasul, tak wai jauh-jauh Quran, kitab Zabur, Taurat, Injil, wis gak karuan akeh. Kaya berkata, lah kok malah begitu mentang-mentang, terbaik bahasa ini.
gak percaya anaknya awake sing gawe di Allah Subhanahu wa taala. Bakal dinyatakne kaya bakal gak mekaten balasane. Wa yakunu nabihi abadal abadi la yaro ahad dan wa la yuro. Yakni ngarepaken sapa esun yakulu dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala ni. Allah mujrimun kontong pitunya masolihin. Dan ini peristiwa perpisahan antara ini konco karo konco, wong tuwa karo anak, bucu karo bucu, repot ora padha islame. Ini besok kan kafe bakal bisa kita bakal bisa mergo darane wis diwi non muslim karo muslim wis diwi kan sing bagian non muslim yang arah kiri menuju ke neraka, sebagian mukmin arah kanan menuju ke surga. Nah, di balik Allah Taala dawuh wong tazul jama ayat muslimun. Nah, kabeh wong sing kafir waktu saiki kudu pisau karo wong sing Islam, karo wong sing mukmin. Rajine dunyo kan awor. Semua model dia ini namanya awor siap. Tapi besok neng akhirat karena tak digawi waktazu yau ma'ayuhal mujimun. Hei, wong kabir-kabir isah, karena wong isah buatkan oleh awor kan ayuhal mujimun kuntopi dunia ma'aswalihin. Ayah mujrimunah hei bila-bila kang padha kabeh kuntum ana sapa sira pitunya ing dalam dunya masalihina satane bila-bila kang padha bagus kelakuan pekadari kalan iku kaya mekono-mekono. Ya Allah ayah mujrimun kuntum pitunya masalihin bila-bila ing dalam kuburan wa kiamat ilan ing dalam kiamat. Wal ana mabain dalam waktu saya kita paroku kodoh pisao sopoh silah mujrimun mena sholihina saking pilih-pilihkan kodoh bagus lakuane. Kalian nota didawi waktu zuya maya mujrimun miyena unai dunia jesa war karo wong Islam jesa war karo wong sing bagus lakuane. Tapi saya ini isao gak oleh awar darawata masalah yang ingatkan menuju ke jalan yang lain kan? Sebagian ini menuju jalan neraka, bagian yang mu'min menuju jalan surga. Pala anata paroko minasolihin riana masirahum mulahno taruwang bien dikaya kuci-kucian tombol hati iku limo sak warnane maca Al-Qur'an angen-angen sak maknane ping pindhone salat wengi lakonana ping telune wong kang saleh kumpulana awor karo wong sing bagus kelakuane iku kang dadi tombone ati. Awar tak ini mawar jadi tombol hati. Kalau orang kuno-kuno sampai timbul dalam puji-pujian kaya mengerti. Ya Allah yang afal anak kabar roku kodo pisau sopa siro zaman nonton dunia wong kabin nyedek wong Islam gak apa-apa. Awar dan wong Islam gak apa-apa. Tapi besok lah seneng akhirat kalian telah dipisahkan. Kau lah. Riana masih rakum krona tono satu minggun bali siro mujrimun iku anaru ono geni rokok. Wa masih rumu tenggun bali nesi. Ya Allah. Sholihin iku aljannatu umarin suatu. Walaya ronahu mengkora bisa ningali sopoh siro ing sholihun. Abadan indah selawas-selawas-selawas nyawang tok mau kaya rata gak oleh
Wong kafir nyaran tok nyandere wong Islam nyaran tok nulis kaulah. Para yarunahum abada. Para masamia semangsari suatu turunmu sopal mutribuna bila perangkat padu kafir. Ada kalam yang iki kalam tahayyaru maka padu bingung sopo kafir. Sumatati maka teko sopal zabania tu malika zabania. Yo pari puna kai padu misah-misahkan sopo malika zabania. Al-Mujimina yang bila-bila wongkang kodoh kafir minah sholikina saking wongkang kodoh Islam. Jadi setelah Allah Ta'ala dawuh besok wantazul yawma yuhal mujimun. Petugasin para malaikat niki misah-misah nih kan. Lek misah nih antara nih mujimun wong kafir kalau wong Islam kerengi wis gak karuakan. Wes gantane ngoten wong kafir iki ya pandang wae ta. Pisah karo wong Islam, besok niku gantane pandang wae. Tapi sing tukang petugas sing misahke malaikat Jabariyah iki kejenge sakarwane. Kejenge mboten karuwane. Nek kene sampe dipun gawaken kapal kitulur minal jarot. Pisahnya kaya gini, pisahnya antara manuk karo walang. Kaya mengerti. Sumaya timo kali teko sopa jabanya tu malaikat jabanya lupari kuna podo misahkan sopa malaikat jabanya al-mujrimina yang bila perongkang podo kafir minah sholikina saking wongkang podo Islam. Kapal itu yuri kaya dini bisai bila bila manuk minah jarut disaking walang. Kaya kapal roku mempunyai kodoh dadi bisa sopa sidiku bila bila kang kodoh temen minah sopa sotiku. Kaya kapal roku mempunyai dadi bisa sopa sotiku sana raket utawa konco minah astiko isaking bila bila sana raket. Wal abra ulang isah sopo bilokro bapak minal Allah disaking anak yang patrana betul sesama muslim kan terjadi tidak bapak Islam anak ini moh jadi wong Kristen badan itu enak sing bapak ini wong Kristen anak ini jadi wong Islam. Niki besok abrak minah Allah dipisah. Kok beten sama muslimin dipisah. Wazawjulan bujulanan minah zawjati saking buju wadun. Niki ingatkan. Wong kanene sing bujune Kristen. Sing lanang Islam sing wedok Kristen. Sing wedok Islam sing lanang Kristen. Besok ya pisah kan. Dipisah. Walaku lagi sah sopo sedulur lanang dengan akhi saking sedulur lanang kamarnya. Dulu sekandung, andai kata buatan sesama muslim, besok ia bakal pisah. Baga. Para maro'au, senang salis waktu ningali sopo mujibun hadir halat ini kiki tingkah. Bakau moko waktu nangis sopo mujibun. Wata kagor roh ulang kodoh diplih-diplih sopoh mujrimun. Wakolu ulang kodoh ucap sopoh mujrimun. Oleh ucap ngeten. Wawailah. Aduh. Bangetnya susah sopoh insur. Wahasrotah. Aduh. Bangetnya ngongso sopoh insur. Ini. Perpisahannya ini masa Allah kan. Nolongso susah sekak karuan. Sumaya kulu nama kari padu gau sopo. Sumaya kulu nama kari padu matur sopo mujimun ayuhal jabanya. Ya ayuhal jabanya tuhi ringri malaikat jabanya. Amhiluna kula turi nyerante agar sopo panjenan ing kita. Mujirun hata narose meningali sepensun wajuda alam pamitan sepensun batun istenah batuna istenah kita batun istenah karone. Mujirun
memberanikan diri matur nyambungi malaikat Jabariyah. Malaikat Jabariyah, aku minta waktu sebentar untuk memandang antara satu dengan yang lain. Uwes kan ini perpisahan ini masalah dilalui kelawan sifat telongsok ini sekarang. Antara satu dengan yang lain, upamanya bujur kalau bujur sitok muslim, sitok non muslim, perpisahannya ini rangkul-rangkulan telongsok ini gak kalah. Anak karo wong tua, hari pasang ini dulur karo dulur negak pada islami. Besok bakal terjadi yurda ubadun abadun. Pamitan antara satu dengan yang lain. Tangis-tangisan. Suwine kan diwek waktu pertampuruh tahun. Jadi tangis-tangisan, rangkul-rangkulan, ada perpisahan antar jalan menuju surga, menuju neraka, pamitan. Ya Allah bayar dinuna mengkoli podo paring izin sopoh malaikat Jabani Allah umarin mujimun bidin nilai ta'ala klan izin Allah ta'ala. Al-pamitan ki rangkul-rangkulan, bayar doa mengkoli reakan sopoh bahagium setengah mujimun. Wajah ing wajah mujimun ala wajib ingatasi wa ala wajib batin ingatasi wajah setengah kawan Wabadum maksudnya rangkulan-rangkulan ngerdenda tangis-tangisan sikap karu-karuan Wabadunan ana sopoh setengah mujimun ku yadau nyerahkan sopoh mujimun yadai ingatasi yadai tangani mujimun ala umuti batin ingatasi bulunya setengah kawan Sumaya kekuna mokoi podo nangis sopo mujimun lek nangis perpisahan arba'ina sanatan ing dalam masa pertangguh tahun jadi rangkulan-rangkulan dalam satu tempat ini pertangguh tahun nangis tok bergelar perpisahan selamanya-lamanya selama-lamanya bagilah bagi sesitoan yang rokok sesitoan yang suatu Sumayaku ma'arba'ina sana Wabi waktu dan indah Perpisahan mati mawon Sudah tiga kali-kali Panggerong soni kelinga Sudah datang Ada orang mati Ini besok di akhirat Jadi bakal berdoa Yang paling berat Ya perpisahan sing abad abadi Ini gulungkan Ya Allah Di antara muslim Kalian non muslim Tapi waktu nan indah sejini waktu ya kununa Mulanakan matur semua si gede Yang ngerjani Allah Awai diwi tidak jadi wong Islam Kalian Allah Muka-muka Saanak turunnya awai diwi Sampai besok di kiamat Tidak jadi wong Islam Nampak supaya bisa-bisa awarkan Satu warga Wong kuno-kuno oleh dipri-dipri yang bersama Allah Gak karu-karuan Rendungan ini anak turunnya gak karu-karuan Muka-muka anak turunnya karu-karu tak dipanggil Dilebuahkan yang agama Islam Arba'ina sana Sumaya kekuna arba'ina sana Sumaya kekuna mengkornuli podo nangis Sopo muslimun arba'ina sana Ingkar mongso patang puluh tahun Nangis-nangis perpisahan antara ini Wongsin muslim karena muslim akan menuju ke jalan surga Yang satu menuju jalan neraka Niki mawon patang puluh tahun kan Perpisah Diwai waktu sama kengkalian Malaikat Jabaniyah Kas izin Allah Lalu waktu yang indah Sejini waktu ya kununa Kodona sopa mujrimun Kulaya diluna lahadu nyata Sopa mujrimun Sampai indah waktu petang 10 tahun ini kadang akali sadar kadang betul sadar Saking bingungnya harap perpisah Tapi latihan indah sejini waktu tak jiwutu mekobau kuluhum akare si mujrimun
ala rukusihim ingatasi sirai mutrimun wa badal dalik lani dal sause mengkono-kono patang puluh tahun yunati undang dal sopal munati bilabro kakor sopal munati bilabro malaikat kar tukang undang-undang wislang kurang-kurang tangis-tangisan selama 40 tahun jatuh 40 tahun Allah Ta'ala dawuh wantazu yauma ayyuhal mujrimun alam a'had ilaikum ya bani Adam an la ta'budus syaitan innahu lakum adubum mubin berjaya wantazu lan padha misao sapa wantazulan padha misao ayam ing dalem saku saiki ailan mujrimuna ing ngres kabehane kang padha kafir ahli nari makote ahli neraka iku ya jabuna padha budhal saka ahli neraka ilatori ki maring dalan alusra kang dewa tolong sone sakarwan kang budal menuju jalan sing ke kiri, sing sitoke budal menuju jalan ke kanan. Wis lek cara bahasane kula sampeyan dadak-dadak ora bakal petuk salah sing kan. Najan ku bojone, najan ku wong tuane, lek padhang ora padha muslime, ora bakal petuk salah sing kan. Ayah dakuna ilatori kilusro ayah ilatori ki jahannam akhidasi maring jalanin roko jahannam wahlu jana kilutai alis wargo iku ilatori kiluna aku dalan maring jalankan arah tenang ayah ilatori kiljana kilutikasi maring jalanin suargo wahlu alamus deribatakan kil asari dalam kadisi poro sohabat ana ahla nari tosri ahli roko yakununa wadwana sopahli nar ahli anekusa sata asna bintulu bila propantan suyukun suji wong tua tua wasabanunan bucah nom nom wanisa unan mongwadun nikita sing tua bagian kelompok sing yang roko ini dibagi-bagi kan sing tuwek-tuwek dilumpuk nih tuwek-tuwek sing nom-nom dilumpuk nih nom-nom bagian wong itu dilumpuk nih wong itu sing melaku disik menuju jalan neraka wong sing tuwek-tuwek amin wabih buddha milan indah mengarep ya jatuh buddha sopa suyuhu bila-bila buddha wong kang tuwo Suma sabaru ngakonuli bucah nom, suma nisau ngakonuli bucah nom, suma nisau ngakonuli wong wadun. Ya Allah, antri ini ya. Dorong lebuni antri ini yang rokok ini wong tuwek-tuwek ini disekkan. Bagian tuwek-tuwek bulanan, buwito sing tuwek-tuwek. Suma nisau ngakonuli wong wadun. Pada aku tu mengkonduli nyekal sopah jabarnya tu malaikat jabarnya hari jalan bila-bila wong lanan pilih kahun kawan jan putih rijal wanisa Allah nyekal sopah malaikat jabarnya maring wong kang wadun bihoda iri hina kawan aki-aki ne sinisa lek nyekel, lek muncal nih nyang rokok karo malaikat jabania niki lek wong lanang sing dicekel janggute ya muncal nih karean malaikat jabania malaikat jabania niki ngerakup ahli rokok sarakupan gitu ya 70.000 wong gegem sak gegeman cara kula sampean gegem semut plak nang ngwer plak ngwer nih sak gegeman kita melewok malaikat jabarnya kalau niki akai malaikat jabarnya itu ewan kan sebagian penyiksaan yang gini ngerokok anak buah malaikat malik guyu lah tahu wesisinya melilik lek melilik ini lek daur sak daur ini
muncrat gedina. Mulai kajabannya. Ya Allah, wanisa upi goda irihina. Walama korobus mangsa nusparek. Sopo ahim roko ila jahanam, amanim roko jahanam. Yakulu nama kon podo dawu sopo, yakulu nama kon podo matur sopo ahli suat ahli neroko. Risa bania kimari maleta sabania. Wes dikirim sampai teko pinggirin neroko. Boso teko pinggirin neroko, wongi sing bagian arti lebok di nyan neroko itu podo bengok-bengok. Jaluk waktu supaya diberhentikan sik. Tak nangisi awakku diwi-diwi. Baik, kalian mereka sebenarnya dipahami waktu lah. Yus kono, tangisan awakku diwi-diwi. Ditangisi nih pinggirin ngobo janam ini. Suwini ya patang puluh tahun kan. Nangis tok. Urnuwe ini lah. Sampai kena di perawak. Soro basahnya dulu. Walama korobu ila janam yakulu nama kopodo matel sukwahin roko lizabanya timaling zabanya amhiluna kulaturi nyerante agen soko panjenan ing-ingsun ingsun ahin roko hatata begisah ingo nangising getuni soko ingsun ala angkusinain atasi ala diwi ingsun saat tinggal remangso sakjan. Waya binu mokol wipari idin soko malaikat zabanya lahu malik ahli neroko. Ya Allah paya pekuna mokol wipodo nangis soko ahli neroko bukaan kelama nangis sakitan jang banget. Tangisan-tangisan gak karu-karuan yang tinggirin neroko ini segane gunanya kak. Mungkin tuh nih awak isi model ini segane gunanya. Istilah bahasanya kulo sampean cara ucapane wong Jawa nasi sudah menjadi bubur lah. Lek wis ning kono kuwi wis gak enek diutik-utik nasi iki sakjane. Mulane wong kuna-kuna gawe pribahasa kaya nasi sudah menjadi bubur, gak mungkin akan kembali menjadi nasi lagi. Kaya ngono. Waya rakuna bukaan sadidan. Ketune wis gak kawah. Nangis. Ya kae sutar jika sekirane dadi mili apa sakina ku prau. Widuru ihim endam alui ahli neraka. Sumaja amakoni teko apa kita kudawuh. Boso wis nangis selama 40 tahun. Enek daun ini. Alam ahad ilaikum ya bani Adama an la ta'budus syaiton innahu lakum aduhum mubin. Alam ahad ana kadurung den janji ilaikum maring sira kabeh ya bani Adama. Hei anak turune Nabi Adam dijanji ala ta'budu enggal ora padha nyembah sapa sira. Ora padha manut sapa sira asaika nang pengribune setan. Yen utawa satune setan laku maring sira kabeh aduhun musuh mobilun kang batila. Lah yo biyen panyata. Nalika nek donya awakmu wis sadawi, aja pisah-pisah mengikuti nang jejake setan. Sejak esetan iku karawamu dadi musuh selama-lamanya. Lepas mau ikuti, ya iki. Kedatiannya, sampean kala utara didekeni nang rokok. Alam ahad ilaikum ya bani Adam Allah ta'budus syaiton. Innahu lakum aduhum mubin. Kula sukani contoh, sembena ditompo karo. Enak wong seneng dolanan main ya. Jadi kalau bujune ya wis diomongi, kalau wong tuane ya wis diomongi, kalau dulu-dulure wis diomongi. Kowe iki gak usah melok main. Bodoh diwas entek. Ora arep menang ta. Entek bodoh entek.
Boso sentek tenang lagi baru wong ketut. Terus karo keluargane, karo wong tuane, karo bojone diomongi. Biyen kan bisa omongi. Dalil ya. Biyen kan bisa omongi. Ojo main. Wong main iku dadi akeh. Entek bodone nyang salah ki awake. Biyen kan bisa omongi kan. Saiki bodoh kan tak terjadi. Iki cara bahasane urusan masalah dunia. Lah urusan besok neng akhirat kalian antar lagi diwoleh akhirat. Biyen kali saja dijanji bani Adam. Ojo sampai melu karuan pengeribni setan. Mergo setan iku musuhmu. Yang ini kita terjadi. Akhirnya sampai menjadi samsara sendiri. Cara orang main diingatkan juga. Kalau bujurnya diomongi, kalau anaknya diomongi, kalau anak tuan diomongi, beri gudul. Akhirnya tek-tekan sembarang-barang, rumah katul dan lain sebagainya. Ngomong yang biar tak omongi bangsa. Ojo melu-melu, judi online. Kalau saat ini, teklah sembarang. Ya diomongin mentah-mentah diulah nih cara bahasa ini kalau sampai alam ahad ilaikum ya bani adama Allah tak butuh syaitan inahu lakum adukum mubin bahasanya Allah Ta'ala dari Allah Ta'ala ada unsur melek nih yang banyak dan bergogak percaya didawi wajo manut karpon rupinya setan ternyata berikutuk dan Adam tetap begitu mengikutinya dicari setan dan berikutuk ulangnya besok diwoleh nih diwoleh alam ahad ilaikum ya bani Adam Allah tak butuh setan innahu lakum adubu mubin yakni alam amrakum ya bani Adam. Akhir kalam dinas rada ustadzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.